bareng ndak ro kowe. Tak takoni kowe. Jenengmu sapa? Komet, Pak. Omahmu ndi? Bojonegoro. Bojomu pira? Tunggal. Anakmu pira? Kali. Apa? Kenapa? Atuh-atuh. Lah ngono kok kowe ngarani kowe bangga. Oh, namanya siapa? Kula dodok. Rumahnya mana? Bojonegoro asli. Anaknya berapa? Anaknya 2. Apa itu, Pak? Rumah saya juga Bojonegoro. Mana? Sebelah barat. Anak saya nomor 1 SD. Yang nomor 2 sudah SMP. Nah itu sudah besar semua. Besok kalau gede cita-citanya bagus. Tak wali sithik kira masalah. Ya biasa, anak saya juga sering saya ajak jalan-jalan biasa. Iya jelas. Apalagi ini ada Sidoarjo di sini luar biasa, kecamatan ini luar biasa. Besok Alat. Ayo bro. Kilo. Iya dadah. Iya. Sederhana. Tapi ubah. Cek. Wilujeng dalu macange Mbak Limbu Pak Redi Belung. Oke. I love you baby. I love you fu. Remen sangat kalau pakai jenengan meleh. Dok tak tahu apa wis. Kowe ki apa? Iya melu awakmu lho. Wong kok mlebu guyu dhewe ki urusane apa to, Mas? Lah aku jelas. Bagi binake kali Pak Dalang. Wong kowe ora nek masalah popo kok guyu dhewe. Apa kuwi? Lah iya, kowe ki jane gendeng to piye? Ora nek popo kok guyu dhewe. Lah nek masalahe guyu dhewe. Semua itu pakai aturan. Pakai aturan. Nek ora nek masalah popo kok guyu dhewe ngomong-ngomong dhewe Kuwi jenenge gendeng. Ki berarti kowe gendeng. Sik. Nggih ta Pak nggih? Sik. Berarti ora aku no, Dok. Lah nyapa? Piye mau? Piye? Lah nek kowe ngomong-ngomong dhewe guyu-guyu dhewe mbok sahuri dhewe, berarti kowe gendeng. Oh, berarti aku sik slamet. Lah kok sik slamet? Enek sing gendeng berarti. Sopo sing gendeng? Apa ana to ning kene iki karo awake dhewe wong lur telu kali dalan. Lah sing ngomong-ngomong dhewe disaur-sauri dhewe sapa? Lah nyapa? Jare gendeng. Ya iya to kuwi jenenge gendeng. Lho Pak, dilokne iki lho. Hah? Kok iso dilokne piye ta, Pak? Lah ki kerjane apa? Kowe ngopo kowe? Kerjane dalang. Dalang bagian apa? Dalang ya bagian mesakne Mulai wayah. jam pira? Mulai awet jam 09.00 wau. Ngomong karo sapa? Ngomong dhewe, Disauri. sauri dhewe to. Ayo berarti gendeng. Pak. Kowe kalau aku gendeng. Lho, mboten ngeloke Ajar, pacar, Pak, mboten. langsung. Niki kan kula kan ngerteni napa to ajarane gendeng iki Kowe karepe. kalau aku piye? gendeng. Lho, mboten kula jelaske mawon. Kowe ora usah gawe masalah, Dok. Pres. Ora masalah kowe. Combe cangkemmu tak tapuk tenan kowe iki kok. Minimal pertama itu lah. Aku salah apa karo kowe? Lho, mboten salah, Pak. Jenengan ampun salah tompo riye. Ora ngono. Kula namung jelaske definisi Ora. definisi wong definisi gendeng niku ngomong-ngomong dhewe disaru-sarui dhewe niku gendeng. Lho, lah ngono nek kowe ngelokne aku. Lho, mboten ngeloke. Sing ngeloke sinten to, Pak? Profesi dalangku moloke. Mboten. Lah jenengan apa ngendika? Ning aku ya slamet. Lah ngopo? Ngerti wong gendeng kaya aku, ngomong dhewe.
Lah kok kowe ya melu aku? Kedek lho. Lah kula melok becing butuh bayar bang mekar napa kula? Lho, ora ngono ne. Jenengan niku jenenge salah tampa jenengan. Ampun sensitif hati. Loh. Jaga hati jenengan. Jenengan iki disepuke lho, Pak. Saru lho jenengan ngomongnya sing gak penak ngoten niku. Dok, kowe kok ngelancang. Wis nglancang pripun to? Wis suwe-suwe nglamak lho kowe. Lho, jenengan iki Loro dah hatiku. Mboten ngoten jenengan salah paham lho. Salah paham. Ora ngono, iki tak jelaso. Dalang ki suwe-suwe malah gak dong ya suwe-suwe. Lho, Jenengan kok wangel Pak Cak lho, omong-omongan. lho. Lah sing omong-omong dhewe disaur-sauri dhewe niku lah gedeng to Pak. Gendeng. Lah jenengan ngomong kali sinten? Lho, awang dhewe, arep Disauri? dhewe. Gedeng. Berarti nggih leres kula mboten salah. Kok sik. Boten apane? Ora trimo. Lho, ora trimo. Lah kula mboten ngirim kok. Jenengan trimo napa? Lho, Kula mboten ngirim kok. ora jenengan trimo. ngono. Lah pripun maksude? Lah nyapa ngerti aku gendeng kok kowe ya ngetutne iki ya ngopo? Lah aku ora ngetutke, aku nek sing nimbali dhewe warga mriki. Lho, sing nimbali awakmu tanpa aku kowe ora takok kene le. Alah jere sapa ora iso warga mriki. Kene panggung rasa wayang aku iso. Lho lho, Weh. kowe ijen kowe. Ijen. Iki ra mau gawe casaku. Oh, mboten. Lho, piye to, Dok? Bakmu. Dodok. Aku gregeten ya suwe-suwe Kok kowe rumasa kowe iso dhewe? Angke. Berarti digaris no, digaris. Lho pripun? Lho pripun maksude? Kowe rasang gawe yogaku, ora sang gawe musikku. Alah lho yogon jenengan nggih nyewa kok. Ah nggih mboten. Lho, ya jelas wong aku rene ya dhewe kok iki. Digaris ora apa-apa to. Digaris ora apa-apa. Lho digaris apa-apa terus piye maksude? Iki ora melu awake dhewe to. Ha. Lagi niki. Niki mboten. Lho, ora no. Kowe duwemu gur iki tok no. Wis adengmu gur iki kok. Niki tok. Heeh. Sinden tok. Binden. Oh berarti golek sandang pangan dhewe-dhewe niki. Lho jelas. Oke. Loro le atiku. Lah kowe ngerti aku wong gendeng-gendeng nek nyatane wong gendeng kowe nyapa kabeh kok. Ya melu delok. Jenengan ngendikan lara ati kok mboten suntik napa priksa teng rumah sakit. Lho, ati ya disuntik. Ha jenenge wong lara kan priksa ya Mat ya. Mbuh. Lho kok mbuh piye? Kowe iki bolos sapa to kok mbuh piye to Aku iki? tak tengahi lho, mesti awakmu wis ngrumangsani. Aku sapa mbok tengahi piye to? Lho, mesti iki aja sampe awake dhewe gegeran, wong awake dhewe menghibur nang gone ngampel gading. Gading. Ampel apa wae tak tapuk iki so. Ngampel gading ki awake dhewe ora wis Bleset. berseteru ngono lho. Apa? Berapa? Tukaran lho. Berseteru. Jenengan nggih ngrumangsani nak pancen edan nggih edan. Lho, Nek sampean sing waras ngalau. Ya, aku Nyapa kok bantah karo wong edan? Lah iya mulane aku Ngoten, tak ngalah mawon. Nggih kula sing kalah, Pak. Enggak penak lho tembungmu. Jenengan kula belani lho, Pak. Ora sama belani. Oh, mboten sah. Ya. Ngono. Berarti sing edan sapa? Aku. Mboten Oh, mboten. padha anu dongakno sing apik malah geger. Ateges Gojek, Pak. Gojek. Kula kali jenengan niku ibarate kados sedulur. Jenengan Wes. pun kula anggap kakang kula kiyambak, kula Aku ya anggap tenan kok. adik kiyambak. Lagi ngoten nggih, Pak nggih. Iya. Teng mriki niku setunggal panggung tujuane siji. Paring panglipur kagem sedaya warga Cocok. mriki. Lagi ngoten to, Cocok. Pak nggih. Oke. Soale napa ditimbali mriki sowan mriki nggih alhamdulillah luar biasa. Ampel gading top Ampel markotop. gading top markotop. Mbok bilih kok dalu niki ampel gading mboten nimbali kula. Wah, benjing merongos kula mboten enten tanggapan. Lho, lah sebabe? Ha iki dalu ki ra nek tanggapan nggih ampung nggene ampel gading mawon. Ngoten. Iya. Kula ngaturke Berarti sembah bengi nuwun. iki? Ora nek tanggapan nek gak ning ampel gading. Brengi iki selamat. Selamat berarti. Ora iso kowe ra roh berarti. Kok iso ora roh piye? Lah iki awake dhewe ora tanggapan kok. Lho, kok iso ora tanggapan piye Lah sing omongan? ngongkon tanggapan sapa sapa? Rek? Omonganmu aja kelincipen lho. Lho, jenenge ditimbali pelawakan jenenge tanggapan to, Pak? Lho, lah sing ngongkon nglawak kowe rene sapa? Panitia ora ngongkon kowe nglawak. Iki to dalang kerusuhan wong iki Lho, ketoke. cetak Dok. Piye? Aku ngerti dhewe telepone. Pak Nggih. Bos, Pak Bos Gito telepon kowe iki ning ngarepku. Mas Dok, tanggal 21. Nggih. Jenengan teng dalem. Kowe nyauri piye? Ngomong lo speaker. Kula kosong. Kosong. Nggih. Ampel gading enten wayang dalange Redi Belung mbok jenengan sowan teng ampel gading. Lah nggih, pas to. Lah kok kowe ndagel ning kene njaluk bayaran sing ngongkon ndagel kowe sapa? Lah sowan iki gak yo ditanggap kon ndagel. Oh, ndak, kowe bisa untuk kamu menonton kek, kowe supporterku kek, kowe delongopku ya kena, ora kon ndagel. Dalang ki late lunyu kita iki. Lah, Suwe-suwe tak rungono kok gatel kupingku. lho ora ngono. Kowe iki salah topo. Jenenge dicalang ditelepon ki jelas rene ki tanggapan. Mosok rene ape mek tebang tebu. Lho, ora. Wah, ya kok tanggapan lho. Lho tanggapan lah ditimbali dikengken apa? Lho, lah kowe nyapa kok macak ndagel? Ya sing ngongkon sapa lho, Le? Do jelasno lho mumpung rong suwe lho to. Aku malah griming.
Oh iki piye kok? Pangeten lho, Pak. Ora Pak. Ngene lho, Mas. Piye? Jenenge seniman ya toh. Iya, iya. Jenengan seniman dalang kula Iya. seniman pelawak. Oke le. Lah sing sinten Pak Mugeni? Heeh. Telepon iku kan badhe nyalang. Lah kula seniman pelawak ditimbali mriki kan jelas kan ngelawak kan dagel. Seksine aku Gusti Allah. Lah kula kan mriki kan apa? Ya kowe kok ndelok, kowe rene nganggur, kowe ndelok wayang aku karepmu, kowe arepe dodolan apa karepmu, kowe arep jalan-jalan ya karepmu. Aku apa mau jangkrik ra ke wektu jane. Aja gak sopan. Oh mrene ado-ado 5 jam luweh lho kok mosok rene kon ape kon delok tok rumasane jelas, apa to Pak jenengan Lho, iki? piye saiki? Jenengan dalang to? Dalang. Ora, Wis tukang kadung, tambal ban. Eh? Wong jelas ketok dalang ngono mbok takoki jenengan dalang to. Lah iki yo jawab lho. Lah aku jujur. dalang. Aku yo tunggale. Aku nomor kadung macang ngeten iki 250 mosok ora. Lah kowe kok Met kowe aja jatuh harga dirimu kowe aja macak melas. Jatuh piye 5 jam luwih lho perjalanan. Lah tapi kowe iki jenenge disepeleke dalang wong jelas kene dagelan kok rene ape kon delok tok rumangsane apa? Lah yo piye lho, Di? Lho, Di, tak tapuk kowe iki. Kuwi dalang iki disepuhke, kowe kok nglunjak Lha saiki omonganmu. ngene ae no. Lah pancen kowe iki rumangsa. Lah kowe iki ning kene arep mau pamirne apa? Kowe urung mesti kowe iki ning dagal ning kene paribasane kowe engko dibayar. Loh, Loh. Kula Kaget. teng ampel gadeng iki dianggep pun ping pinten. Lah jenengan paling nembe niki to. Loh. Ya jelas awakmu wis ping pira? Ah, piro to kene? Ping lho. ha piye wong kene iki jujur apa anane? Digedhak ben wedi. Niki pun pengeten. Pun pengeten. Mangga. Pun ping gangsal teng ampel gading. Yo Mas yo. Bolak-balik Pak. Bolak-balik. Sapa sing ra ngerti jenenge komet iki? Komet. Tiang niki pun apal donya. Apal. Takoni. Mboten pertados to jenengan. Oke. Kula tangkelke warga Iya, mriki. iya. Nyuwun sewu sedaya warga mriki sampun tepang kalih dagelan sing alit Mas Komet niki napa dereng, Pak? Bu. Pun tepang dereng. Kompak to. Loh, Pak kom. urung goblokmu lho kok sok. Kowe iki basa ya kupingmu lho. Tapi kan kompak. Lho, maksudnya dodol tepang Mas Komen dereng kamu ni dereng. Lah kok kowe bangga ya? Lah niki sebelah kene lho, Do, sing kene lho. Oleh kono gak pro kowe. Go patek oke. Urung patek kenal. Gini. Nyuwun sewu ingkang teng mriku Bapak Ibu sampun tepang kalih Mas Komet dereng. Urung ngono kok. Aku isin aku isin malah nakono kowe bareng. Kowe krungu ora? Krungu. Tak takoni. Lah kendak kowe muni ndak kenal, dereng. Kok kowe bangga? Bangga. Tak takoni. Jenengmu sapa? Komet. Omahmu ndi? Bojonegoro. Bojomu pira? Tunggal. Nang kene karo sapa? Kali dodok. Lah sapa? Napa nek? Lah ya ta. Ngene kok. Lah ya kono muni dereng kowe bangga. Dereng. Bangga lho. Bangga. Dereng. Dereng iki ndak ro kowe. Tak takoni kowe. Jenengmu sapa? Komet, Pak. Omahmu ndi? Bojonegoro. Bojomu pira? Tunggal. Anakmu pira? Kali. Kenapa? Atuh-atuh. Lah ngono kok kowe ngarani kowe bangga. Oh alah aku dhewe yo isin lho Pak, masa nggawa kanca kok budhek kuping. Lah bocah budhek mau goreng ning Lah ngopo? Kowe meneng kok. meneng apa ya? Iki rego. Yo ngene. Kene. Iki lho Pak, nek kupinge ora tau dioperasi nggih ngeten iki. Alah, Kuping iki nyata. diresiki pas jemaah lagi nganggo linggis. Lah layak mok siarne. Lah nggih. Kenal kali Mas Komet nompo dereng kok muar Lah ndek. nggih wis sombong dhisik. Heeh, Lah ndek. kula mboten. Lah kowe tak tes. Monggo Pak. Oke. Dodok. Dalem Pak. Asli sama. Dari mana? Kula saking Bojonegoro Pak. Oh, dari Bojonegoro. Sampun. Anakmu pira? Pun kalih. Ajalah, Pak. ajalah. Alhamdulillah dugi Eh, mriki kamu wau ajalah. jam 9 nggih. Asal apa ta? Nggih wau pun tinggi Oh, anu bahasa, sepak iki. bahasa? Nggih kalih panitia nggih gapiak Sumanak lho Eh, Pak. apa itu, Estu. lah? Alah nggih sami Lah, sedherek lah, mriku. lah, Lho, lah. iki jenenge kuping operasional yang bagus dan intelijensi kuat. Paham apa ora kowe? Dong ora kowe? Kita kok PG. PG iki Apa? apa? Persatuan Gendeng. Lho malah ngece jenengan. Kon jajal, kon Persatuan jajal, Gendeng. kon Lah kowe iki lho ditakoki tenang Nek, Pak. kowe kene. Lho, nyapa? Sampean rasa repot-repot. Kuping nek Iya. ditakoki aku. Namanya siapa? Kula dodok. Rumahnya mana? Bojonegoro asli. Anaknya berapa? Anaknya 2. Lah apa itu kowe? Rumah saya juga Bojonegoro. Mana? Sebelah barat. Nah, Anak saya nomor 1 SD. Yang nomor 2 sudah SMP. Nah itu sudah besar semua. Besok kalau gede cita-citanya bagus. Tak wali sithik kira masalah. Ya biasa anak saya juga sering saya ajak jalan-jalan biasa. Iya jelas. Apalagi ini ada Silorejo di sini luar biasa, kecamatan ini luar biasa. Besok
Wah aku grewek. Lah kok malah glentang dhewe iki Wah apa? aku dhewe ora cetha kok kowe lancar. Lah iki jenenge inteligensi kuat. Aku kadung Sik to, Pak. Iya. Lek dagelan iki nyandang penyandang iki kudu sarwa pantes lho. Iya, Lah kula kan pantes lho pakaian resik apik. Ora lho, wong ora patut. Lah nggih, lah niki jenenge ora lho. Dhuwure iki genah kaya ngono kaya gawe sabuk. kowe iki lho apa to? Kowe iki dagelan ado-ado kok iso nganggo korden iki lho apa? gara-gara ndiasmu lho. Angger ndadane klambi kok mrene kancane kaya kemul. Mbok sing ukurane rada anggawe wirangku. Asline nek aku ketok ganteng iki kemiren. Lho, sing iri nyapa to Mas? Wong kene ya sarwa pantes nganggo penyandang apa wae. Pokoke aku niteni wong ki angger modele ra duwe gulu. Lho, Wis mesti duwe ati iri dengki. kowe ndak lara ati. Iki lambene yo pedes tenan ya bocah. Alah takono wong sakmene Kowe sak biyane lho. mobil. Lah, nggih. Apa omong? Dodo gadah gulu lho mboten? Botan. Mboten. Nek duwe gulu iki pantes kok, mlengak sak mlengak pantes. Iya. Kok so mlengak sak mlengak pantes wong aku yo ndek gulu to Mas. Padahal aku celun. Met komet. Dalem. Lho, Enak, ta? lha aku nglengok ngono yo iso to Mas. Dadak. Dalem. Sak awake saruwe dagelan duwe bayar mbok tuku gulune lho. Lho. Sithik-sithik. Aku wis sakmene tuwekku ora tau apa ngomong asu ora tau aku. Lah iki mau. Lah contoh kok. Lho. Saking gengkele atiku nyapa wong Ora padha guyon tegese umpama to ya. Heeh. Oh awakmu ki umpama cilik. Ya, Wih, ketok kekar. ndasmu mesti gegeden. Wah, sem iki bocah iki. Awake cilik kan aku gak mau sandase. Mesti panggah ndasmu. Oh, wedi. Kowe ngomong ngono apa wis apik dhewe? Apik. Nyuwun sewu Pak, nembe niki kula buka wati kula. Iya. Ngomong ndasku gegeden. Kowe ngenane wis ndasku lho, wis dinyang wong Jakarta. Piro? Sak M500 boten kula culke. Masa. Asik goblok kowe berarti. Sing gong ya kowe wong gurdas Wis tau nyekel dhuwit sak M500. Burung. Lah urung mbok dikekno ndasmu. Lho, Lah terus sing 500 go tuku cilik-cilikan ya. ndas apa? Ndas kucing no. Kuwi ora tau nganggo jungkas. Ya Apa nek dagelan metu ndase kucing ndenek piye? Lho tapi kan ora sak miliar. Oleh sak miliar. Sak M setengah. Sak M. Oleh sak miliar tapi ndas pulau pun ical. Wis digondol karo pengusaha. Seneng deh. Seneng, marem. Marem piye kene emosi lho poso. Salam sing apik. Salam sing apik Salam keluarga. ya, Ampel alhamdulillah. gading. Ampel gading. Awake dhewe nyaur utang. Kok iso nyaur utang kowe iki aja plas-plasi wong to, Mas. Oh, wis Wong rene tak. ya sepisan kok terus mbok omongi nyaur utang. Bang. Lah nyapa nek ngomong nyaur utang? Wis lunas kok dintekne komet kok. Cek separo. Aku wis krasa budal iki kudu kejelok ketemu. Tibae kelakon maling. Ora. Ora jel. Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nembe sepisan mriki nembe saged pepanggihan langsung kali sedaya warga Ampel Gading Dusun Tegalrejo nggih Pak nggih. Nggih. Luar biasa antusias warga mriki mirsani wayang, remen kalih wayang. Ini ngeten niki pun nguri-nguri nggih ngurup-ngurup kabudayan Jawi. Nggih ta Pak nggih. Oke. Nggih khususnya budaya wayang. Wayang. Luar biasa matur sembah nuwun. Luar biasa pasugatane saking panitia nggih istimewa Pak. Aduh ngake. Nembe dugi mawone pun to medal napa-napa didalke. Disugoto kaya ngono sirinamu. Nggih, panitia niku luar biasa. Dasare ketua panitia nggih menika Bapak Hidayat nggih to Ya, Pak. betul. Bapak Hidayat nggih Lembah Manah piyayine Grapyak Semanak. Iya, Nembe tak, Dok. dugi mawon didamelke kopi. Kopine mriki istimewa. Lah kok istimewa? Pahit ra kaprak. Paling gulane lali. Ora urung diudek to, ora kok lali urung mau udek. Nggih dereng kula udek. Ning Ora kula lali, salah kula nggih setunggal. Ya mbake pesen pahit napa legi Mas? Kula pahit. Pahit. Lah tenan Iki kan kencing manis to. Kencing manis diasmu tak tapuk kowe iki. Kene iki ya wong sehat. Ora kopine lah aku mlebu guri. Heeh. Jedinge dadak. Jedinge apik to. Wah, keramike bening. Ya. Kok iso? Kok penting? Ora nek banyune. Lho. Lah ora mau kane krane. Krane ora metu. Banyune laline mboten masalah. Ora Kados apa-apa. kula jenengan ngeten kan seorang seniman to, Pak. Nggih Ya, to. jelas. Seniman iso kala tahun-tahun niki nggih nyuwun sewu tanggapan nggih kala-kala nggih napa menika kathah rame, Ya, kala-kala nggih ya sepi. sepi. Nggih to. Oh, nek niki Napa taune to? Pak Redi. Niki rame lho, Jope.
Awake dhewe teng Slorok ketemu. Ya. Pak Redi. Nggih. Ngampel Gading Pak Redi berarti Pak Redi. tahun-tahun iki tahune jenengan, Pak. Tahunnya jenengan, Pak. Ya, Mantep. maksud Mula tahun aku- nyuwun sewu enten peribahasa kan roda itu berputar. Heeh. Jadi sakala ki wong ki nyuwun sewu tanggapan rame, tanggapan sepi. Iya. Itu adalah sebuah putaran roda. Roda berputar. Lah aku sementara kok sepi terus. Lah berarti rodane roda serep. Sing gak berputar. Maksudnya ki ora roda serban Ora, kuwi tetep disyukuri dong. Tegese ngeten nyuwun sewu, Pak. Maksudnya roda ki ora roda serban mobil kuwi dudu. lah apa? Ki maksudnya roda alam. Jadi roda alam itu berputar. Orang itu kehidupannya berputar terus, Mas. Wah, aku lagi ero lho. Kenapa? Donya nek rodo ya. Heeh, berarti dunya nek rodone to, Dok. Wedi lho. Lah kuwi nek kempot, tambalo ning gone waduk Lahor. Kudu rambang ngono. Iya. Oh cemplung sak kuwene pisan. Nah ngono enak Lho ora nesu piye wong dijelaso penak-penak tegese ki Jare ora- roda dunya. roda donya tegese ora ngono, Mas. Tegese ki sakala ki wong ki ning dhuwur, sakala ning ngisor. Oh iya. Dadi wong ki ora ning dhuwur terus mesti tau ning ngisor. Tahu. Tahu. Tapi aku seneng ngisor. Aku nang dhuwur. Iya. Dhuwur terus Wangi dhuwur dhewe-dhewe. penak. Nang dhuwur penak, nang ngisor koso. Iki Dede di apa to, Mbok? Wong loro ki apa to? Lho, lah nek kuwi nang ngisor senengane mesti dibleki wong le nang ngisor nggih tindian. Tegese ora kuwi, Pak. Maksud kula niku kehidupan niku kadang di atas, kadang di bawah. Wong kuwi kehidupane wang sinawang, sawang-sawangan. Sakala ki wong ketok apik ning asline urung tentu apik. Sakala wong sugih kuwi urung tentu sugih. Dadi wang sinawang ngono lho, Mas. Lho kaya lagu Banyuwangi kae no, sawangan kae ngono kae. Alam buah. Lah, nesu iki. Kowe kok malah mencicil aku maksudmu apa? Wong urip kuwi wang sinawang, Mas. Dadi ora aja ndelok wong kae ketok sugih, tapi yo kudu ngerti awake dhewe dhisik. Kok malah mencicil iki karepmu apa to, Mas? Nyawang kowe. Iki dijelaso kok wangel men to, Mas iki. Jare Wang Sinawang. Wang sinawang ki maksudnya ki wong ki piye lho? Ayo piye Iya iya karepmu piye? Bingung. Aku ngeluh rasane kowe. Ngeluh rasa omong. Ora omong piye lah ditanggap wong ora omong piye omonganmu. Oh, tanggap wong yo ora mesti omong. Reh, Kesuwen do. Kowe piye? sambutan lho. Iso. Pak Lurah wong wakil karo aku. Wih, Pak Lurah sapa? Lho sapa to mosok gak kenal tanggap wong ora kenal. Lho, ora ngerti mulane takok kowe. Lah kowe kenal apa ora? Lah kok Ngerti Sapa? dan jenengan mosok yo mboten mosok tanggap ora ngerti. Ya jelas kenal aku. Sinten Pak Suyanto MM Sos. Oh yo. Sapa? Sapa? Oh sapa? Pak Suyanto. Berarti pun ngerti. Wis ngerti. Pun ngerti Pak Lurah Pak Kades e. Ngerti. Ingkang pundi Pak Kades? Nika. Lah, Sing ndi? lah. Wah teng ngajeng piyambak biasane. Iya, tapi kan sing cetha sing menika Pak Kades. Hah? Kayaknya apa Hei, jempolmu kok obah-obah? ini apa? Mungkin nak pun enten ngeten lho. Ah. Oke, tek. Kuwi jenenge kowe ngarang. Pilih sing dalu, Pak. Sing ndi sing Genak kae wis ya kae. Iki sing ngangge peci cemeng nika. Niku Mas. Belurah nggih, Pak. Loh, nyapa kowe ngurus barang? Dalu. Ngapa kok ngurus garwane Pak Lurah? Lho, kita gapyak lho, Pak. Ora pengalaman. Ah, padune maling kok. Dalang tuwek. Duh, kowe ngelokne Pak Redi tuwek. Lah, kowe iki, ha? Ngapa kok ngelono aku Sampeyan tuwek? krungune apa to, Pak? Dalang tuwek ngono. Lho. Piye to kok iso? Lah mending ngono tenan Kowe kok. ngomongmu ngono. Kowe ngejak bolak-balik kowe urip karo aku ning kene. Sak panggung ning urung tau nyek aku kok dalang tuwek. Keren nemen Pak, jenengan wau DC teng mobil. Ya ora umum, Met. Wong kok nanggap kok dalang rek. Mat taun mau karo kowe ning apa umum kowe ngelokne aku dalang tuwek. Ya ben ora ya ben. Sampeyan mau dirasani komet. Mene piye? Dalang Redi terus rambutnya gimbal tok. Lah nyapa? Kuwi rambut. Teko gimbale ngopo? Kuwi rambut mau susah tumo. Cari satu panggung itu satu sinkronisasi. Lah kowe Sinkronisasi. koyo ngono. Kudu kok ora kowe. saya tok kati. Sawo Mas sing apik. Malah ngrasani Pak Redi. Pak Redi terus to sikile dawa seh ngono. Kowe mbok rasani ngono Pak Redi. Muni ngono. Nggih. Lah kok kowe gantengen kowe? Apa rumah samu dekmu apik? Aku gak Lah ngomong. rumah samu kowe gantengen. Sing nemen setunggal, Pak. Dalang Redi ki apik jane, cuma kelemane siji. Apa kowe? Abape badhek ora kaprah. Loh, lah kowe nyapa tekan abapure nek tak ampun dasmu. Alah, mboten kok aku ora ngomong ngono lho, Pak. Alah mau ning mobil. Aku mau Kok eram lho kowe karo? Aku ngene. Kowe padha karo ngilokke Pak Redi. Lah terus sikile dawa seh. Kocok. Tafu. Gawe Pak Kades kok sambutan awakmu mau. Ngapunten lho Pak, kadang ngeten-ngeten iki lho ganggu mawon. Sing ganggu lho Sapa? sapa? Lah niki iblis-iblis niki. Kula kan iblis. Lho. Lah kowe setane rajim lho nek aku iblis. Anu wekku gedhekno, Mas. Wekmu apa kok wekmu gedhe? Lah iso gedhe apa ora? Iso kadang-kadang. Lah jam pira gedene? Ora mesti ada yang setengah papat itu digugah. Kuwi apa? Apa Mas? Mik dah. Ya, Kuwi apa? Ono kelek ngaji. Apa? mambu apa ora? Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Lah cah iki.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cah kaya katen bat ya suarane ya apik. Lho. Sambutan nyok. Aja gagas dodok. Aku dilokne katembat. Karepmu lho piye? Ya katembat udah aku kupinge yak piro to. Aku pengen gajah. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rasa aku nek ra bener bocah. Masyarakat Ngampel Gading seneng banget. Seneng gundulmu amblek kuwi. Ikae lho. Kowe iki lho kata-katamu lho gak bener. Lek iki mukadimah. Lah mukadimah kok malah bulet ngono kuwi piye to jane kowe iki? Bulet piye to, Dok? Baleni to jajal. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kri Sukri. Bocah. Jaji. Kancane wong Sukri. Kata-katamu ki gak bener masalah. Mulane ibu-ibu padha Jelasno, guyu. Kita jelasno. pake. Kula jelaske tak benerke sing bener ngene lho Mas. As-sholatu isik to tak ajari sik kamu jangan ikut-ikut dulu. Itu lambene. As-sholatu wasa komes nanti dulu dong. Wah aku kerumi-umi kok. Kamu umi-umi itu udah ganggu konsentrasi aku tahu. Konsentrasi. Oh, ala raine gaji tok. Konsentrasi. Asem iki kowe iki. Ya piye? Sing bener ki ora ngono mulane to dimirengke riye. Ya. Nek Pak Guru dawuh sampean mirengke nggih nak nggih. Nggih Pak Guru. Engko nek sampean gelem mirengke, mangke tak tumbas napa? Pop aja. Pecut. Itu mencerdasmu. As-sholatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin. Kurang ambiak ya Pak ya. Ambiya ndasmu kuwi anbiya. Anbiya. Ambiya. Anbiya. Iya. Piye? Anbiya. Ambiya. Iya. Piye? Ambiya. Iya. Anbiya. Ambiya. Apa ta? Bar nganggo Apa, Mas? presker, Pak. Layak. Rasa piye? Pedes. Ayo terus ke. Ama badu. Lah kaya wis tekan kono lho. Kok tekan kono Gua kula keliru. piye? Bapak, ibu-ibu, masyarakat Ngampel Gading ingkang kula hormati matur nuwun ingkang kathah. Dalu punika saged dugi mriki nggih menika saperlu. Adicaranipun napa niku bersih desa ya Pak? Ya mbah. Adicara mbuh. Duh. Kula dongake mugi-mugi desa niki saged mbuh. Saged dados desa ingkang mbuh. Nah. Dalu punika kang sepindah kula badhe matur nuwun kalian Bapak Kepala Desa. Bapak Kepala Desa ingkang sampun Desel iku. nanggap kula lan Banyu niki. Lho, kok malah nyepele Pak Reci nek. Awit napa to? Entene wayang dalu punika beto barokah kalian kanca-kanca seni, sinden, campursari, ugi boten supe kanca-kanca bakul. Nah, perekonomian di sini jadi Meneng. berjalan. Wah. Perekonomian bisa berjalan dengan baik. Dan juga warga sini juga Meneng to, kok ketok goblok aku. Ngeten iki ketinggal sepele nanging. Dengan adanya wayang, apa yang dikatakan bahwa nguri-nguri nggih nguruk-nguruk, nguri-nguri tegese cinta Lestarikan. dengan kowe meneng to. Cinta dengan kebudayaan ini dan ngurup-ngurup itu tegese kurun nanggap. Apalah artinya nguri tanpa ngurup-ngurup? Apa artinya? Apa artinya? Sik tak golek. Mekaten ingkang saged kalau aturaken Apa? tentang Isine ki lho. Isine lho. Ya ampun. Meneng. Meneng apa wong kowe ra nek jurusane apa tekan Nanti ndi? mekaten tentang ngurup-ngurup. Oh, ngono. Oh jelek lanjutane. Pasik no. Bersih desane. Yang kedua kalinya Nah. bersih desa. Hmm. Wonten ingkang ngarani nggih menika gas desa. Nah, Ingkang baku mboten gas LPG. Gas desa menika perlunipun nggih menika ngresiki suker sakit desanipun saged dados desa ingkang apa kae apa to kae? baldi datun gundulmu kuwi. Bahasa Arab lho dah. Desa ingkang baldatun Thayyibatun toyibatun warafur warafur ghafur. Nah ngoten amin.
Lho. Lho kok lah ngoten kaya amin kuwi. lho. Kaya kuwi. Maksudnya ya tak contoni ya awakmu sing muni ya ngono to. Lah iya aku sing ngamin to, mane mantora diamini. Lah munimu apa? Gopur to. Gopur bakul cilok kuwi. Nggih. Utruk. Mugi-mugi dados desa Ngampel Gading menika desa ingkang makmur, desa ingkang maju, gemah ripah loh Cinawi. Wiwit mulai dalu punika mugi-mugi rinten lan dalu masyarakatipun paringi sehat. Nggih. Napa ingkang dados ingkang dicita-citake mugi-mugi saged kaleksanan. Nggih. Ingkang ngumendo ingkang bersawah mugi-mugi tanamane kathah, Amin. panenane kathah, Nggih. mendone Nggih. saged dados Amin. kathah. Amin. Mugi-mugi saged barokah. Amin. Kula lan panjenengan Amin. dalu punika. Amin. Anyekseni Nggih. napa ingkang dados Amin. nipun Woi! ngapunten. Yes. Mbok mesti mbok rusui. Lah kowe kaya ape tanduk bancaan kok teko meroy dulur. Lah timbang kowe meroy dulur. lagi munggah panggung wis geger ndongakno sing apik. Ndonga ki ora usah kulak, ndongakno sing apik-apik. Lah aku ki ora perkara geger, aku kan mau jelasno tok. Aja nuruti kae. Lah nyapa? Nyapa ku? Lah ki dalang ora dituruti terus piye? Kae lho kono ora dalang. Lah rene nok. Sapa kono? Oh. Ngenggok kowe kan sore ge masalah. Engkang baku napa to, Mas? Teng Mbok. bersih. Lho, kok sampun disauri. Kula ajeng sambutan kok malah jenengan sauri. Biasa komet kok ngrasane. Omong di Engkang baken napa diwontenaken bersih desa Napa? niku tujuane apa? Napa? Rasane warga mriki tansah pikantuk berkah barokah saking ngarsane Gusti. Iya. Pikantuk kanugrahan kawilujengan didepike saking sambikalonipun. Soale bumi niku wulu pametune bumi napa sandang pangan saking bumi. Nggih. Tanduran taneman niku saking bumi lagi ngoten Pak Redi. Dalang poleak to jane iki. Wis kok penak. Bilih punapa mugi warga mriki tansah guyub rukun bersatu. Insyaallah berkah barokah wargane diparingi sandang pangan tuwin papan lancar anggenipun nyambut damel. Insyaallah desa mriki dadosa desa ingkang makmur Allahumma. Amin. Tuku pring ning kutha Kediri. Kowe ngomong cakep to, Met. Dadi men ketok kekompakane ngono lho, Mas. Cakep. Tukup sik ta aku sik lagi kowe. Kowe kok gak semangat to? Semangat. Cakep. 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 Urung. Kok tak cipok korengen lho kowe. Jare kon semangat. Ingsun dhisik engko bar kuwi lagi kowe. Paham? Tuku kowe kok modele gak anu blas kowe. Gak mendukungku blas ya. Aku mer-mer nak lali. Ora, tuku pring ning kutha Kediri. Cakep. Mugi-mugi desa Ampel Gading tansah pikantuk rejeki Allahumma. Amin. Tuku pring ning kutha Surabaya. Waduh mentol pring. Karek ngomong cakep kok so. Oh, Iki iya. jenenge pantun ya kaya ngene to, Mas. Cakep. Sementing kan Purwokantine iso kecekel. Ngono mbok urus nyapa lho, Mas? Pring ngampel gading mubruk. Nyapa teko Surabaya. Iki ape? Aku bayangno ngusunge lho to. Bayangno. Iki pantun jupuk Purwokantine. Oh, berarti nanti-nanti oleh? Iya oleh. Oke. Tuku pring ning kutha Surabaya. Cakep. Mugi desa Ampel Gading tansah bagya mulya Allahumma. Lah kowe Mas jajal pantun, Mas. Neng jeding. Wah, jeding. Apa pantun jeding iki? Lah mau ning jeding tuku apa ya? Lah iya. Lah lek aku kan jelas pring tuku ning Surabaya ning kutha Kediri jelas. Karepku ya Purwokanti ing. Yo ing golek. Yo ndang golek. Jajal. Neng jeding. Wayah Isa. Berarti kowe gak salat Isya. Ya iso lah terus. Lah jeneng jeding? Ya wudu. Oh ya untu ora apa-apa. Iya kita bantaya. Neng jeding wudu. Neng jeding wayah Isa. Cakep. Cakep. Mugi-mugi ngampel gading uripe penak. Amin. Amin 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 amin. Apik cai. Apik. Cuma kelakuane sing elek. Kowe iki jane apik lho. Wau nyuwun sewu lho Pak tak omongi tenan iki. Awake dhewe iki paring panglipur teng mriki. Paling gak ya menehi apa kagem sedaya warga mriki. Oh ya. Heeh. Ayo nyanyi. Ya. Nyuwun sewu Pak Nembang nggih. Oh apa nyanyi? Nggih to nyanyi. Ya. Iso ta? Loh insyaallah. Kuwi ya iso nyanyi komet. Lho niki cangkeme apik lho Pak. Kaya ngono apik. Tegese suarane apik. Pengenane teng daerah Bojonegoro beliaunya Cak Komet ikut lomba nyanyi campur sari. Ya iso tenan. Juara. Satu dari 10 peserta beliaunya juara 1. Dak. Sing songo bisu, Pak. Loh.
Padha ae, Bro. Tapi kan apik dhewe to Pak juara setunggal. Apik. Ya apa Mas? Iya. Oke, siaran aku tak nyanyi. Lagune anak-anak zaman now, zaman sekarang lagu modern. Maksudnya ngene lho, kowe iki paham ora? Sing nyanyi dodok kowe MC ne. Oh, ngono. Karepku ngono, tak Mas. siarno. Siarno. Ya. Lagu zaman modern dari luar negeri Amerika. Judulnya Yes. Oke? Krungu ora kupingmu kowe. Judulnya wong pedesen. Lho kok wong pedesen piye? Terae nek bahasa Inggris ngono kuwi Mas, lagu dari Amerika. Apa judulnya? Yes. Yes. Iya. Paham toh? Paham? Apa? Yes. Lagu Amerika ku lho, Mas. Bisa aja tak siarne. Sak balane Bon Jovi, The Rock ku lho. Ya, Bon. Paham apa ora Bon Jovi? Oh iya. Innalillahi. Ngawur. Kaya MC ki lho, MC Dandut kene, Damur Sari kene. Lah kaya Pamudin ngono. Malah musola. Nyara wong kepaten wi jenenge kok so. Oke, malam yang sangat luar biasa. Edian. Kita hadirkan salah satu artis cowoknya Jawa Timur Indonesia. Apik lagi. Ada salah satu artis yang sudah tidak anjing buat Anda semuanya. Asik. Wah, kompak banget. Anjingin dilatih kowe kuwi. Baik, kita sambut sama-sama. Dengan tepukan yang meriah spesial untuk Ngampel Gading Cow. Kri. Kowe kok suwu kri ya. Kowe ki lek MC ki wis apik suaramu lho, Mas. Lah iya tetep ngono. Cuma sing gak bener ki siji guyumu ku lho sing kedawan. Jejere kedawan kekerepen. Kekerepen Ora aneh. sak Guyu ki cukup sithik wae, sementing kata-kata. cekak. Gandeme suaramu wis oleh. Wis oleh. Landunge oleh. Ah. Oke, baik, malam yang sangat luar biasa. Tak panggilin salah satu artis kondangnya Jawa Timur. Ada siapa dia? Yang satu ini sudah tidak asing untuk Anda semuanya. Ngapa tuh? Cuma bol kendang kupingmu we. Bisa makses. Lah wong kuwi dikandani kok wangel mento nyapa Jare Mas. sithik ae cukup. Tegese ki ora kesithiken ngono Mas. Aja dawa-dawa, aja sithik-sithik. Sedengan. So Rambine kaya kupu-kupu tak incup. sedengan aja dawa-dawa aja. Yuk kita panggil sama-sama, ada artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Spesial malam ini untuk Ngampel Gading tentunya. Siapa dia, kita panggil sama-sama. Ada. Nyuwun sewu MC-ne badhe kenging tipes nggih. Mengi kuwi MC sing kena to, sepoti sing apik. Yuk kita sambut. Yuk. Sa Dodo. Ketek du. Ketek du. Ketek du. Ketek du. Sik to, sik. Karo senyum ta we. Hah? Apa nyanyi kok malah mecucu we. Aku jane pengen senyum, jane ketok wibawa. Lah bareng kowe ngendangi spot kok ora penak ta, Mas? Ya ora umum to, Met. Wis bagus kaya ngene gagah. Kok iso kethek keduten. Kethek keduten kuwi lambemu lambe Kowe apa? lambemu sing dibener to, Mas? Kendang iki lho. Lah kendang yo apik to, Mas? Mas. Sa, Dodo, siap. Ketek du. Oke deh, krungu. Iya. Ayo. Mas kendang yo apa enek to? Iki lho kendang iki lho. Kethek gendutan. Enek no. Sapa kuwi? Lah pengen kingkong gendut ini. Kok gendut dilatih kowe kuwi. Iya. Kendang udal ya, Mas? Jual piye tunggu nyambut gawe. Lah apa enek bintang tamu kok? Jalanmu piye? Yo sing rancak, sing rame lho, Oke. Mas. Meriah, kompak ngono lho. Dadi ki yo aja ngisin-ngisine ado-ado mosok kendangane kok kethek gendutan iki jane apa lho? Yo, siap, Yuk, Met. kita sambut ada siapa dia? Ah. Sa Dodo. Apa Protes. Apa iki? Protes nyanyi ora? Grup burau nggih nggih. Ayo nyanyi, butuhmu nyanyi nyapa ngurus spot. Nggih, Pak, nggih ngapunten. Ya api-api dikei spot. Nggih ngapuntene, Pak. Kalau bayari tak kon? Boten Tafuki. Oh iya. saking merongos sing ngomong tapu tafuki. Merongos kowe. Rongos kok. Kono lho. Oh, iblis. Yang akan menyanyikan luar negeri. Yes. I will yes. Ya Aiwa yes. Baik, satu lagu Oke. buat Desa Ampel Gading malam hari ini spesial tentunya buat anak-anak muda zaman sekarang, lagu dari Amerika I Way Yes. Aku malah juga tuh lah.
Joget sithik wae. Mas kula nyuwun anu drame, guys. Duk tak duk tak duk tak duk tak. Carry ya, Mas. Heh? Carry. Kari piye? Drama carry. Masa sithik ora dikek Iya dikekne ya sabar. Drum Mas, ayo Mas. Ayo, lagu rock Mas, lagu rock. Anak Ya. zaman now. Ndang. Ayo Mas, drum Mas. Oke, I love you. Yuk, come on. I why yes. Come on everybody, yo. Love you, baby. Come on everybody. Everybody, yo. Come on. Ampun deh, Ji. Yo, ayo, yes. Yo, hey. Rock. Rock. Oh, yes. Ayo, yes. Apa? Ngapunten Pak Lurah nggih. Wis tak tugel ndasmu lho, Dok. Tugel ya, Pak. Engko tak tugelane dhewe. Lho aja ngono. Kowe iki dipresane piye? Kowe ora ngerti piye ampel gading wong Lah iya. seni kabeh lho. Engke kene Kowe ana ngapa mau? Iki lagu Amerika. Amerika. Judule I why yes. Lah lagune I why yes. So jagone turu. Ayo, yes. Apa enak Amerika? Wayahe iso jagone kluru iki basa Amerika kan. kowe rek ae wae yes. Lah apa? Ya. Lah ya tak cepet to I why yes. Hah, ora tenanan dituku-tuku. Nyanyi yo nyanyi, guyon-guyon. Lah Serius ya serius. Ya. Kok iki sih? Siarno. Yo, hadirin semuanya berbahagia. Masa mau gede-gede nih suaramu elek. Jenenge wong usaha. Aku yang nyanyi. Yuk tak panggilin. Luar negeri. Ya. Tak panggilin binatang tamu yang satu ini, Cow. Binatang yang satu ini. Menyuruh aku mau kucing. Lah piye ta? Bintang, binatang. Tak panggilin bintang tamu yang satu ini. Nah, Dulu. Artis yang berkirut ini, Cow. Kok enak mutahe? Riko tak bekirut. Artis yang berikut ini yang sudah sangat tercemar di mana-mana. Ya tahu maling barang. Piye ta? Terkenal di mana-mana. Sudah terkenal di mana-mana di dunia maupun di akhirat, Cow. Bongko piye? Akhir-akhir ra usah. Akhir-akhir ra usah. Udah. Mari kita sambut dengan bacaan Tak Yasin dan juga tahlil. Innalillahi. Ya, tenanan. Udah, Ya. cuwokot kupingmu. Maaf. Ya, gila. Didilat ya, Pak. Caki koyo nyambik suwe-suwe. Ndang, aku yang nyanyi luar negeri. Yuk, kita sambut nyambik yang satu ini, Cak. Siapa lagi kalau bukan artis yang berikut ini? Ada Cako. Omet. Aku bingung. Sebuah lagu Nyanyi ngene. Don't Observe untuk anda semuanya. Woi, Inggris. Come on. Everybody go. Don't Observe. Alright, baby. Apa salahku? Cilik-cilik. Gendong. Apa beda? Laku. Dewe. Dodong. Apa salah? Tuku. Telan pitik. Malah kowe sing nesuinya apa? Ada mau orsal bahasa Inggris kok. Don Opsal. Don orsal kok dondong apa salah gundulmu amblek kuwi. Ganti bang kowe. Hai baya. Jagone nelek. Nesu. Oh deklare nesu. Mbok yo nembang sing apik sing becik. Wah. Yo nyanyi yo sing religi Nyanyi yo karo kene-kenean. karo sinden. Iya lho. Sindene Pak Redi jan luar biasa. Wedok, Pilihan, Mas. wedok. Yo wedok. Tegese wedok kan penampilan jenengan nilai jenengan napa niku diatur sing becik. Nggih ta? Ah, ora mesti. Kok Surawan sih yo. Tergantung. Jenengan kok malah ngentahi kula to. Kula niki ngumpulke jenengan. Masa mau ngumpulne? Aku tak ngumpul dhewe. Ngono mau ngumpulne aku kok lara. Lah iya. Maksude kula ki jenengan alam kula ambono jenengan kersane jenengan ketinggal mekan. Oh, lampu. Kaya lampar.
Mbok musuh iki angel. Wangel. Kek, calo barang. Sinten sinten? Loh, awakmu ngejak duet kowe? Lho, duet ki saged oke to, Pak? Koman yo ngejak duet. Loh. Iso. Kondange komet jenengan mboten ngertos. Jeng Ben iki wulan Desember Oke. mewakili Bojonegoro dikirim ke Spanyol. Spanyol, Pak. Lomba nyanyi. Lomba adu banteng. Iki Musuhe banteng. Kaya anu kae. Apa? Ambasador Matador. Matador. Ambasador di asmu. Matador. Yo kita tampilkannya. Oke. Jenengan siapa apa dia? saged ngemsi kados komet wau? Alah, gek komet rong lahir aku sing MC. Komet tese embrio Sing apik ya, Pak. Sampeyan lahir aku jago kok. Kowe ki lo tuwek ndi karo dalange? Kowe main ceki ngono kowe. Wong kowe iki Ada Wida Wulandari. Oke. Dan juga Putri Sia. Oke. Enak ya. Ki MC po kena Lanjut, Pak. Lanjut, Pak. Lanjut, Pak. Ayo, monggo, Pak. MC ini lho. MC lho. Jenengan iki lontos MC kok malah lalu. Aku gurung ngono kuwi ya. Lah aku terus disepoti lho, Pak. Nang. Duh. Ya sak sirku to. Gelem ora aku medun lho, Pak. Lho, ojo. Enggak medun kok tak urusane. Sik iki urung bayaran. Widu dan Putri Sia. Yo! Biru pakai kalak cewek. Oke. Tampil yang luar biasa malam hari ini. Selamat malam semuanya. Tentunya punya presiden yang sangat istimewirco. Oke. Sing duwe sikil dawa sa Indonesia co. Apa kuwi? Jelangkrung. Yang baik to, yang baik disanding cewek iki ya sing. Sugeng dalu diaje. Dalu. Dhuwur sewu, mbok bleti keparengaken derek ditepangaken parengesmu sinten Kula diaje? Putri Mas. Dek Putri. Nggih. Derek tepangaken kula Dodo. Oh, Mas Dadak Nggih, nggih. nami asli kula ngertos? Mboten. Aleando Alcantara nggih. Kok bagus banget. Nggih, niku nama saking akte kelahiran saking mamah dan papa. Oh, saking mama dan Inji. papa. Papa gedang napa? Papa. Yo. Kowe ki lho ape piye to, Men? Nyabut karep Piye iki. ta iki? Namanya cowok tanggung jawab. dingin loh, Mas. Pengertian kalau ada yang kedinginan ya kita kasih. lah. Ah, kalah kowe, kalah kowe. Vita. Apa? Udah kamu sana aja. Sama lho Rek iki kene. Rek iki kene. Kuwi kok romantis banget Iki ya. pramen Iya, tak iya, gawe no. gampang, iki bojomu Heeh. kae bojone Komet. Oh ngoten. Iya. Iki tonrane tangga. Tangga. Gandeng gedhek bahasane kene. Tanggane sing ra gelem akur. Iya, Oke. oke. Iki dari keluarga terpandang konglomerat kayak Kowe keluarga sugih kae melarat. keluarga melarat. Suatu Ora kehidupan duwe, iki. kae. Ora duwe. Ora Apa mangan beras aja utang tangga teparo. Ya alah. Lek awake dhewe beras trimo dienggo apa ya, Dik Wah, ya. beras sak duit 300, Mas. Adus. Heeh. Saya Nggih, Ibu. Iya, sayang. tidak usah kau hiraukan apa itu kata tetangga. Yang penting kita berdua. Iya. Insya Allah Gimana, kita sayang? akan menemui bahagia. Iya, amin. Sebadaku, Ki Mas, Ki. Iya. Bosok wedok kae iso kaya ngene. Urung kok. Sebadaku buat kamu. Apa, sayang? Jondro. Malam ini ku tak dapat tidur. Roma ira blecet iki. Wajahmu menggoda selalu. Bosok kowe melek kowe. Kowe yo ngedek kae. Aku ingin memandang wajahmu agar reda rasa rinduku. Apa iso, Mas? Apa? Weh, semono iki pedhot sesan. Pedhot. Apa iso? Ayo jangan iso kowe. Malah wong mek ngono adewe kan ning karaokean ya Mas sering ya adewe Lah, ning karaoke. Ning karaoke sing mahal-mahal. Karaoke paling apalmu ya, Gur. Sik. Oh. Sampane aja ngomong karaoke. Loh, nyapa? Aman dijak nang karaoke yo ngisin-ngisini. Wong dikongkon pesen minuman mahal kok malah teh tawar. Lah yo, aja ngisi-ngisingi. Kowe nak ngisi-ngisingi kene. Tak kabeh lho kowe iki omong aku. Ngisi-ngisi.
ngisin-ngisini. Wis kere budek. Lah ya. Lho, Apa ya? kowe iki lho dilane. Apa kowe? Apa kowe? Aku ora repot tak tengi tenan. Piye ta sampean ki? Lah kok repot. Gak. Ngawur. Oh, kepala keluarga bajingan kowe. Aku ngerti. Aku ngerti lho. Aku karo iki 2 tahun. Kowe ora ngerti ta? Burung. Manaan lho iki. Manakane pitik to piye kok. Jebul aku ora percaya karo kabeh. Lah nyapa ora percaya? Tetep panggah dadi. Lho, kabeh iki Apa oleh pil? Lho, pil ki ya mandi lho, Mas. Ah, ora. Lah kok iso ora? Iki ngombe pil. Iya tetep panggah meteng. Pil apa? Pil kabeh lho. Mosok. Lho. Iya, pil teko gorokan. Lah kan wis teko sembul. Cak koclok kowe iki kok. Ora betah. Aminor kula buktene, Pak. Aminor, Oke. Mas, jreng. Wis aja mikir pil kabeh sampean wis. Aluk los ae. Ngapa wadewe biyen kepethuk. Nyanyi yo malah adan. Adat diasmu amblek kowe tak tapok tenan. Ki lho panggaku terus to, Pak. Kowe iki aja ngono to, Lah Mas. gunane Aminor melopo? Yo mbah. Oh ya jaluk kono. Wis Mas, tutne suaraku. Mbak anggap bayi mbok kon warayan. Bapak ya petok gak medhot bandulan. Bandulan apa? Wis keong-keong. Goblok e. Mas tutun aku ya. Wah. Ngono cukup. Ngapa wadewe biyen kepethuk. Oh, kalah beton. Yen akhire ati iki sing diremuk. Kabeh kuwi ora sing tak jaluk. Gayane. Jare wong tuamu wetone ora gathuk. Gathuk asale saka telan. Potongan tuh. Iku kabane opo? Alang-alang getuk asale saka telan. Gathuk asale saka telo, yen ra petuk tak antem boto kowe. Nesu ora oleh. Ora oleh. Lah aku nyanyi nembang nganggo kikas melayu. Sutradara sudah bilang. Kuwi wong melarat bene, kuwi wong sugih. Lah kowe iso diecek kuwi nesu, kowe kuwi getel ki baleso ngecek. Lah kowe nyapa nesu? Lah terakhirmu piye ta kata-katamu lho? Hah? Kata-kata Jare wong tuamu wetone ora gathuk. Lho kan pas. Kuwi ya apa lho kita iso terus ah. Wong kene gathuk kok kene gethuk kok adoh men to jane iki lho. Ya apa li? Gathuk karo gathuk kowe liyane Dik. Liyane wae. Dicontoh karo tangga. Oh, sing apik Mas, sing apik. Aku wis kadung maca ayu iki lho. Sayang apa kowe krungu? Lah, Malah bojone budek bojone dilane budek. apa kowe krungu? Aku malane budek to, Mas. Lah yo. Ora, Dik. Kuwi lagu sing hit-hit ndang-ndang lho, Dik. Mosok to? Iya. Lah tapi yo ramu to Kok bojone kok dilane. ngono to tapi? Hah? Kok ngono tapi? Kuwi kurang romantis. Ya tak kira Kurang romantis Ganti, sing apik ganti. to, Mas? Cek, Mas, Sing koyo jreng. ngene tanggane dhewe mau lho. Gundul Celutuk Api lo tuh api wi. Api wi. Borang Kowe ngono. krungu apa le? Oh, gundul-gundul patul ya tuh. Iya le. Piye le? Api tuh. Iki kaya Lah warai serius. kaya Suneo. Sing apik to ya. Gandeng tangane. Gandeng. Sampean yo sing serius. Kowe Ayo, kowe serius, background Mas. wae, background sing garap kowe sing Ah, aku. Sampeyan manut kae ae, manut tanggane ae. Duh, sakmono Mas. Ya. Duh. Kowe meneng aja. Dewa. Oh garek bar kono nyaut kowe, ngono diwarai. Gede dawa. Met. Kedane mara tuwa. Tak pluruti, tak otoki nanti kaya gulu kendi. Hei. Kuwi apa kuwi lho? Aku enggak. Bocah kowe. Ayo kuwi lho. Kok gulu kendi. Ora enek sing genah. Duete kuwi. Oke. Ayang-ayang. Anyang-anyang, Mas. Ayang-ayang. Ayang-ayang. Wong anyang-anyang. Gak mambu apa-apa to? Gak. Aman berarti. Ngempet aku.
Vita. Vita. Kamu harus pikir 2 kali karena apa? Jodoh itu sekali seumur hidup, jangan sampai kamu getun berpasangan dengan dia. Tidak. Kamu tahu siapa dia? Enggak tahu. Dia adalah maling kundang. Lho. Kamu yang mencuri seluruh batu yang ada di Indonesia. Ya bukan? Kayak codot. Matane ilang, irunge ilang. Karek pipi tok. Ngomong ora cocok. Wis teko malin kundang. Nyanyi iso ora kok. Kasih, kamu sini. Iya sayang. Kita lihat keluarga melarat itu yang akan Awake menyanyi. dhewe dagelange penak-penak ya. Iya toh. Dalangnya kaya lho, nggowo tapi ya ora. Iki anak-anak sing paling getun ning kene sapa? Coba. Ya iki toh, ketua panitia. Lek nyapa? Iso nanggap tapi ra iso nembek dan. Yon saya Pak Hidayat, kula wakili nggih. Kowe makili sapa, Mat? Kowe makili Kula sapa? wakili sapa? Napa? Pak apa? Pak Lurah. Ah, Pak Lurah, pamer piye Pak Lurah? Pak Lurah. Wani perlu. Wah pas kata bojone dadi rawani. Wis tak jamin ra ngarawani. Iya. Tapi Masuk. pertama ayang-ayang nggih Pak nggih. Oke. Siap. Yuk bersama. Ndak lumrah, ndak umum. Oke. Makasih. Terima kasih. Saniki joget nggih renono to, Pak. Alah domonge kok. Kados sing aku. wau sing terakhir wau Velocity wah. Oh, saniki teng TikTok wah viral ngatos ngenten niku. Ngono kuwi? Nggih namanya Velocity. Tonggo kowe masak nang pawon tinggal tiktokan. Velocity. Lho. LPG mblerek tiyer jadi efek kamera. Awak edan. Entek pawone. Saiki tak tes sampean. Kirun. Kemah kan wis genah. Nggih. Dewasa. Aje. Cah loro iki jajalan. Wah niki. Ah. Hai kuri. Bahasane tembang sing cilik-cilik. Lah sing cilik-cilik jenenge apa, Mat? Nek sing cilik-cilik jenenge apa? AS no. AS ki apa? Anak sinden. Oh ya oke. Oke. Iso golek Iso pangan. ya, Golek pangan. Siarnon. Oke, siarke. Diva apik. Sinten? Tanyakno. Dik, Diva. arek ngasmo sinten, Dik? Sing apik cedak. Pakai maiku. Apa? Maiku. Waduh. Mic back. Iya. Nek ora usah mau waca MIK KE ngono kuwi. Lah kethe pripun? Mik ngono tok. Mi. Pakai mi, Dik. Namanya siapa, Dik? Kula Gabriel. Oh, Gabriel. Nggih. Gabriel siapa lengkapnya? Gabriela Flori Arnanta. Oh, Radok kowe Aku radok. jeneng Amerika mau. Gitu golek IY yes. Ya oke. Asline jenenge apik biyen. Heh? Apik biyen. Apik biyen piye? Gampang diingat Mas. Iya. Kok iso Contone, gampang diingat? Contone Jaman biyen. umpamane iki. Sing lanang ki bakul telo. Ya. Ya ta? Ha. Sing wedok ki tukang nawane ondo. Ha. Ki anake langsung jenenge Londo. Wis ngono, gampang-gampangan. Oh, nek pae bakul telo. Telo. Ya, Sing wedok bakul Londo. Heeh. Langsung Londo. Duwe anak jenenge Londo. Londo. Eh. Anane sing tukang bakul watu. Hah? Heeh. Sing wedok ki dodol jeruk. Lah iya dijenenge gampang-gampangan ngono. Jenenge sapa anake? Ndak. Sing pae bakul watu, sing Ayo, durus. Sik to, nggih durus ya, Pak. Durus. Sik to. Lek sing Londo mau piye? Anake sing lanang bakul apa? Anu bakul telo. Bakul telo. Sing Ya. wedok bakul nyewak Londo. nyewak Londo. Iya. Duwe anak dijenengno Londo. Oh, perkara bakul telo karo nyilek ondo. Iya. Lah nek sing bae wau, sing bae wau. Anu bakul watu, Pak. Bakul watu, Sing sing wedok wedok bakul jeruk. Bakul jeruk duwe anak dijenengno Slamet. ora nyambung ki urusane konti ki, Pak. Lah Ki. masa aku pengatur rumah tanggane wong. Ora ngatur tapi kan Wong nyatane bocah lahir Jabang Bayu selamat rene popo. Iya. Lancar. Wis jangan-angan dhewe ya. Iya, Pak, ada Pak. Yo, Diva dan ngate kok, Dok. Ayo nih Gabriel. Awak. Koyo es tuh. Asik. Ya. Kalau tes mental, tes Iya, mental. benar. Tolongin dia. Tes mental ben kuat mentale gak ngono, Mat? Orang Lah piye nek ngetes mentale piye? koyo nanggap singo. Malah HP ini. Takon sing apik kok. Cok. Selamat malam Selamat adik-adikku. malam. Malam. Ya ampun. Ini Dek Om, Gabriel. Iya. Yang satunya? Diva. Diva kelas berapa Dek Gabriel? Kelas 3. Lulus Lulus? tahun ini. Kelas 3 SMA? Iya. Oh lulus ya. Nah, terus melanjutkan kemana nanti? Kuliah. Kuliah. Ngambil apa? Ya.
Kok ngambil laptop gitu Mas? Ya maling jenenge kok so. Percuma. Jurusane iki lho ngambil apa ngono lho. Apik ta itu. Kalau Dek ini siapa Dek? Diva, Diva agak maju lah ini lah agak tegas ini. Diva kelas berapa? kelas 2 mau kelas 3 SMA. Oh SMA ya. Besok kalau gede mau jadi apa? Jadi Aling. gapuro. Gede, Gapuro ngebleki kue kuwi. Cita-cita no. Besok kok cita-cita gede toh? cita-citanya mau jadi apa? Mau jadi guru. Ditakoni nganggo lagu Iya. to ora pengalaman. Piye to nak Apa lagu jenenge, piye? Diva. Diva. Diva, Iya. Diva, besok gede pengen dadi apa? Lah, Itu Ah, larian iya. lagu zaman biyen anak-anak. Lek kuwi aku eling. ya lah ya. Diva, besok gede mau jadi apa? Sorry dok, aku. Saya tetap di briefing sih ah. Jawabannya ngene. Aku kepengen pinter, besok jadi dokter. Aku kepengen pinter. Kok gitu sih? Gini tak kasih contoh ya. Iya. Ready. Kuwi bakal gede piye kuwi wis bengkarokan kok iso gede piye. Aku lu wis meneng. Bapak lu wis meneng. Nanti pangan Romo wis mendel mawon. Aku lu wis meneng. Besok kewut. Aku lu wis meneng kok. Pak Edi nek nyaur nek balesi piye ta? Ngono ngawur. Jajalan Jawa piye? Ojo aku ra wani to. Wis to jajalan. Lah yo ready. Besok kewut mau jadi apa? Aku tak jadi. Nek tuwek ngene mesti. Oh iya. Habib. Lah kan kakek. Oke lho, iki jalur iki warna bintang kecil. Penak kuwi, bintang kecil. Bintang kecil. Ah. Sakit ta? Pintar. Ora ngono balonku ada 5 ya. Balon ada 5. Kalian kok ada 5 Ya. Coba. Garingan sih. 1 2 3. Balonku. Piye toh? Sinden kok balonku ada 5 kaya ngono. Kaya lagune kuwi Jenenge to Mas bener balonku to. ada Lah 5. nek sinden ki yo paling gak Aku laras. Yo laras di anu lah langgam. Nah, kok iso lagu Langgam. tok. Lah kei anu nak gayane versi yen ning Tapang ono lintang. Contoh. Contohno ono lah, aku nama contone apa ya iso bocah iki. Oh iya. Yen ning Tapang ono lintang ngaten iki. Nah, ning cakepane gak ono bintang Balon- kecil. balonku. Balonku. ah. Balonku ada 5 wong ayu. Iya. Rupa-rupa warnanya. Ayo penak lho cah iki suarane. Hijau, kuning, kelabu, emas. Enak tak? Enak. Merah muda dan biru. Meletus balon hijau. Kok meletus kok blenyek men nyapa lho iki. Pancene dore langgam ya rada. Meletus Kowe kok tak tonyo terano Mas kowe. langsung bres ya, Pak. Ora umum to. Langgamnya halus, Pak. Meletus balon hijau. Rek, aku ora trimo lagu kuwi tok. Jajal, tapi main tukang apa jenenge rok iki barang-barang. Balonku ada 5, versine Ebit. Bongkoh kowe. Ebit mah gampang lho, Pak. Ebit ki angel lho pop lho kuwi. Malah cepet to wi. Cepete piye? D, Mas, D. Ndi jal? Kuwi iso tenan ora? Balonku ada 5. Oke. Bangunannya Ayo iso lho bocah. hijau, kuning, kelabu, merah, muda dan biru. Sik. Meletus balon hijau dan hatiku sangat kacau. Balonku kini tinggal 4. Sing gawe pendengar tidak nyaman. Dar dar dar. Tulung ana. Gen terus. Tak tambah cok. Pak sesuai nek kuliah isu ya. Ulah kuliah opo? Apa ngangkuti pasir kuliah? Oh lah. Ya sudah nembang ya, Dek. Nyanyi apa? Nanya apa, Dok? Wes, los ke, Dok. Gabriel. Ayo, Diva. Diva Gabriel, ayo. Lah nyanyangan tempe sesuk ae. Kita terus semilir weh. Gitar semilir Oke, edan. Aku lo gumun Pak Saestu. Nyapa? Bocah saiki jenenge modern-modern apik, Diva Gabriel. Kan luar biasa.
Gitu, widodo kan bagus. Apa? Ora kaya anak iki, Pak. Niki napa? Wis duwe anak to? Lho, duwe anak. Komet e. Nggih, cilik rene ndase. Lho. Gila nih. Anak kula niku mau nek kula sing riyen kan bakul apel, lah terus bojo kula ni bakul oli. Kuwi anak jenenge Ayo. Teguh. Aduh men lho. Wong bakul apel karo oli kok di anak Teguh iki. Teguh piye to, yo Jan? apa? Nyapa lho kene perbahas kuwi kok. Oke, tak angen-angene maneh. Ayo, Dik. Ya. Ayo, Dik ya. Iter sumilir. Kita sumiril, Dik. Ya. Goyangane sing heboh ya. Aja malu-malu. Aja isin-isin. Kaya iki lho ora duwe isin. Ya. Ora saya isin-isin. Ayo. Tembo Mentil mentol iki pisakno sisan. Oh nggih. Wita karo kuwi Christine Juminten. Arananipun mentil mentol. Mentil mentol kuwi lek di Blitar Barat Nggih. kuwi Upin dan Ipin. Oh ngoten. Dedeke padha. Nggih. Bokonge padha. Lho lho. Jenenge nate ngukur bokong barang niku. Ora maksud iki gedhe dhuwur bok sak bokong. Oh nggih, kira-kirane lah. Kira-kira. Nggih. Langsung ditanjake nggih, Pak. Ya. Lah nggih, wonten sinten menika? Wonten Diajeng Ayu, yuk. Yo. Kayak kocok kowe. Welu jeng dalu. Sugeng dalu Kang Mas. Sampeyan tambahin ae, Mas. Pisan kas ngolah piring sampean. Kok modele kok lek kadung gelem kok. Nggih, wilujeng dalu Mbak Ayu. Nggih, sugeng dalu Kang Mas. Bocah gawe masak. Luar biasa. Kakang Marmut Kusumo. Apa welu? Wis aja kok ngageti mbake nyapa urusanmu, Kang? Enggak. Aku mau kaya roh ning kono jok ning mburi terus nyerono to, Mas. Ya kuwi keahliane Kang Komet. Iso ambles bumi bejudus tenggene mriku. Enggak kene-kene dalane to. Kowe iki di alam bono lek mesti daya. Tau Iya tasik niki lho wonten pelawak nglitih wonten. Ya nggih. Ya nggih. Kula ngoten niku. Wong Biyen riyen to. biyen dari Jenenge Asongan. Pipis to, Bang. Betul. Umpama pipise ya apa percaya. Lho iki ruwapet to. Terus tak Lagune kelok apa? Gerigi. Lagune apa? Tin, aku lho. Napa? Kok bergerigi? Aku geri-geri. napa? Aku dhewe ate ora mudeng geri-geri apa. Napa to, Pak? Apa kok geri-geri lagu Sing napa? jelas mengke salah lagu. Apa salah lagune? Gerimis. Gerimis. Lah wong Grigis. dalange mawon supe kok. Grigis. Gis. Sapa lho sing Bergerigi. ora gremes kok nyapu gremes. Lah napa? Apa? Gigis. Sing gigis sapa? Lah sinten? Grigis, grigis, sing Grigis. kariman mawon iki to. Apa ya kariman mawon kuwi? Kuwi tembang apa kok iso kariman? Wis pokoke ya kuwi lah. Ha nggih. Ya, Tes vokal kene karo kene. Ya, Ya, oke. Sing Ana apik. sik ngene. Heeh. Yuk. Ral. Ral tok, ral. Rale pripun? Oh, ral sing piye tekne? Piye, Mas? Yen puruke. Kariman mawon. Karimane. Ya. Kancing manis. Alah kok kencing manis kuwi to? Kencing manis batu kowe. Tambah manis.